Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah kita saged ngelajengaken ngaos malih. Mugi-mugi Allah tansah paring pitulung dhateng kita sehingga nopo ingkang sampun kita pahami kita saged ngelampahi, amin ya rabbal alamin. Kita lajengaken halaman pinten iki? Halaman 44 nih, 44. Wa qad kana salafus shalih rahmatullahi alaihim fi ghayatil khaufi min khatimatis su'i ma'a sholahi a'malihim wa qillati dzunubihim. Wa qad kana lan temen-temen ana sapa as-salafu ulama kuno. Nek ulama modern namine kholaf. As-sholihu kang soleh kang bagus kelakuane, rahmatullahi utawi rahmati Allah iku alaihim muga tetep ing atase as-salaf ana iku fi ghayatil khaufi ing dalem katoke wedi min khatimati su'i saking pungkasan Allah. Padahal ma'asolahi a'malihim sartani baguse amal-amali salaf wa qillati dzunubihim lan sidike dosa-dosane salaf soleh. Ngoten. Tadi sungguh ulama-ulama salaf yang soleh-soleh itu benar-benar dalam ketakutan yang puncak dari mati su'ul khotimah. Padahal amal perbuatan mereka bagus dan sedikit dosa-dosanya, bahkan ada yang tidak dosa. Ngoten iku ulama-ulama salaf, ulama-ulama yang hidup di periode 1 Hijriah sampai 500 Hijriah niku ulama salaf. Wong-wong kuno, wong-wong lawas niku wonge api-api, hati-hati ngoten. Ngapunten, di masa ulama salaf niki kalau ada orang melakukan amal, mengamalkan ilmunya kurang dari 90%, kurang dari 90% ilmunya niku dianggap orang biasa, belum dianggap orang baik. Tapi kalau sudah melakukan 90 ke bawah ya, kalau sudah melakukan 91% ke atas niku baru dianggap orang yang baik. Niki dawuhe Kanjeng Nabi ngoten. Kalau orang zaman akhir dikatakan orang baik itu orang yang telah mengamalkan ilmunya 10%. Niku pun dianggap baik di zaman akhir. Nah, berarti umpama dipikir ngoten, apik pundi sing ngamal 80% zaman salaf kali wong sakniki ngamal 40%. Saya pundi kira. Wong sakniki 40% pun apik. 10% pun apik, 40% apik pun apik. Tapi zaman salaf ngelakoni 80% dari ilmunya niku sik tergolong belum baik.
Berarti pertanyaane apik pundi sing nglakoni 80% zaman salaf kali sakniki nglakoni 40%. Ya nawa jawab. Lah repot niki. Dijawabnya kita tetap sahe sing ngamal 40 napa 80%. Kenapa demikian? Para bapak, para ibu, para sederek perlu kita pahami di zaman pertama Islam wong ini apik niku apik temenan. Terus rata-rata dilakoni ilmune, jarang sing mboten dilampahi. Jadi biasa zaman para sahabat, para tabiin niku nek duwe ilmu biasa dilakoni 50%, 20%, 70% niku wis umum. Kabeh hampir seperti itu semua. Sehingga tidak dianggap istimewa, biasa mawon. Tapi kalau ada yang sudah bisa melakukan 91% ke atas, baru ini orang-orang yang baik, orang-orang khos, orang-orang istimewa. Ngoten koyo sahabat Umar, sahabat Abu Bakar, sahabat-sahabat kubro niku nggih. Nah, koyo Abu Hurairah barang wonten niku. Tapi zaman sekarang mengamalkan ilmunya 10% niku pun jarang. Jadi umpama enten wong nglampahi 40% pun apik pol, apik pun. Jadi kalau melakukan mulane para ulama akhirnya ndawaken zakate ilmu niku 10% nek zaman akhir. Jadi kudu diusahakan dilampahi minimal 10% dari ilmunya. Mari roh keterangan dungane mari wudu maca ngene nggih dipraktekno paling ndak ping pisan ping pindho ngoten nek. Paling boten. Nah niki jenenge dipraktekaken. Nah niki. Dadi akhire zaman akhir niku tambah suwe, tambah rusak, mari ngoten kiamat. Niku memang sudah ketentuan dari Allah. Maka orang-orang sekarang tidak mungkin bisa nopo nyalip, bisa mengimbangi atau bisa mengalahkan kesolehan orang-orang zaman salaf. Jadi aneh kalau ada orang-orang yang sekarang ini menyalahkan ulama-ulama salaf. Imam Ghazali disalahno kurofat nopo bid'ah, kaya ilmune ndukure Imam Ghazali ae nyalahno Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kenapa ndak mengikuti ulama Imam Bukhari? Wonten sing sanjang ngoten. Hadisnya Imam Bukhari itu sahih. Kenapa Imam Syafi'i kok ndak mengikuti Imam Bukhari? Jadi pertanyaan wong gak paham nih. Nah wong paham mboten bertanya kaya ngoten. Ternyata enten sing kaya ngoten niku. Wong Imam Bukhari mawon mengikuti Imam Syafi'i. Lah kok malah Imam Syafi'i sing dikongkon manut Imam Bukhari. Dhisik Imam Syafi'i. Jadi Imam Bukhari mboten menangi Imam Syafi'i, periodenya dhisik Imam Syafi'i. Malah Imam Bukhari yang ahli hadis itu bermadhabkan Imam Syafi'i. Lho kan jelas mbunan. Lho ngoten enten sing ngilono Imam Syafi'i ya seharusnya ngikuti hadis sahih Imam Bukhari. Walik gak paham. Nah niki balik teng mriki ulama-ulama salaf niki wonge apik-apik ngoten niku. Nggih, ilmune kathah langsung saking sahabat, saking Kanjeng Nabi oleh dilampahi 80%, 90%. Saking apike tiyang niki malah tambah nemen wedine dhateng Gusti Allah. Dalam kondisi ngoten beliau itu takut kalau terjadi mati su'ul khotimah pada diri mereka, dengan rasa takut yang sangat tinggi. Padahal amal-amal perbuatan baik mereka ini kuatah sangat lan sedikit dosane, dosa cilik-cilik mek titik pisan. Ngoten niku wedi mati su'ul khotimah.
niki lho, wong nek idek kali Gusti Allah, tambah dekat kepada Allah, tambah besar rasa takutnya kepada Allah, karena dia semakin mengenal Allah. Tadi swali'i, kalau ada orang yang merasa dekat tapi kok nggak malah punya rasa takut yang lebih tinggi, niki kebujuk dia belum dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Tadi rasa takutnya menika innama yakhsyallaha min ibadihil ulama niku. Jadi ulama sing temenan niku wedine nemen nang Gusti Allah. Mboten hanya ilmunya tapi rasa khauf. Karena napa? Ilmu niku, ilmu sing paling baik adalah ilmu yang menimbulkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Hatta qala sehingga ngendika dawuh sapa ba'duhum setengah ulama salaf dawuhaken ngeten, lau urido lamun den aturaken dikongkon milih alaiya ing atase ingsun apa sing diaturaken ditawarkan kepadaku apa al mautu mati alal islami ing atase netepi agama Islam, oleh mati di babil hujrati ono ing lawangi kamar, mati di pintu kamarnya tapi secara Islam, wasyahadatu lan milih mati syahid bibabid dari ono ing dalem lawangi omah ngarep kon milih ngoten. Sebagian ulama salaf menjelaskan, seandainya aku ditawari mati secara Islam, berarti husnul khotimah, di pintu kamar, dan ditawari mati syahid tapi di depan di pintu rumah, bukan di pintu kamar, di pintu rumah. Nah, terus milih nopo lah niki mangke terusane, yakni ngeresaken sapa ba'duhum asyhadata ing syahadah ing mati syahid fi sabilillah ing dalem belani agamane Allah niku lho, asyhadatu bi babidar wau, mati syahid di pintu rumah. Lahtartu mongko yekti milih sapa ingsun al mauta ing mati alal islami netepi ing atase agama Islam, ala babil hujrati ing atase lawang kamar, wa ala syahadati ngarekaken ing atase mati syahid ala babidari ing atase lawang omah. Ngoten jawabe. Maka aku bener-bener milih mati secara Islam di pintu kamar, mengalahkan ndak milih mati syahid di pintu rumah. Terus paham ya? Jadi umpomo aku disuruh milih mati secara Islam husnul khotimah di pintu kamar, karo dikongkon milih mati syahid tapi di pintu rumah, maka aku lebih memilih mati secara Islam di pintu kamar daripada milih mati syahid di pintu rumah. Ya napa maksudnya? Paham ya? Loh, kenapa? Padahal mati syahid niku eco. Begitu pun mati dalam keadaan mati syahid fisabilillah niki mangke kali Gusti Allah mboten adik dihisab langsung mlebu swarga, ketemu bidodari, masya Allah, kenikmatan luar biasa banyak dalam surga. Tapi beliau lebih milih mati secara Islam sajalah, walaupun tidak sampai mati syahid. Niki ternyata beliau memberikan pilihan demikian karena punya alasan ngeten. Li'anni krono sedune ingsun ikulah adri orang ngerti sopo ingsun ma ing barang ing kejadian alladzi ya'ridu kang teko apa ma liqalbi maring ati ingsun fima ing dalem barang bainal hujrati ing dalem antarane lawang kamar ila babidari tumeka marang lawang omah.
Saya milih mati Islam di pintu kamar, tidak memilih mati syahid di pintu rumah, karena sungguh saya nggak ngerti apa yang terjadi padaku, pada hatiku, dalam jarak antara pintu kamar dan pintu rumah. Aku gak ngerti. Misalnya pintu kamar jange metu, niku kan ada waktu jeda berapa saat. Misalnya kamari rotok mburi tengah arep mungkin butuh napa 3 menit 2 menit melaku antara pintu kamar menuju pintu rumah keluar ngoten nggih. Lah apa yang terjadi dalam masa tenggang waktu 3 menit atau 4 menit ini nggak tahu aku. Bisa jadi hatiku berubah, tidak Islam lagi, akhirnya gak sido mati syahid. Jadi khawatir, sangat khawatir nemen. Akhirnya sampai koyo ngoten, umpama aku dikon milih wis mati Islam sajalah, wis cukup, tidak perlu mati syahid pun ndak apa-apa. Sing penting matinya dalam kondisi Islam. Daripada aku milih mati syahid di depan pintu, dalam jangka waktu nunggu mati syahidku, aku bisa berubah hatiku, tidak Islam lagi, kan bahaya malah. Nah, akhirnya beliau sangat takut terjadi mati suul khotimah. Niki wong-wong salaf kados ngoten niku. Mboten pede. Wah, aku wis waline Gusti Allah, gak mungkin atuh suul khotimah. Wong kaya aku iki wis gak mungkin lah mlebu neraka. Wis jelas mlebu swarga. Niki mboten wali nek muni ngoten niku. Mboten wali. Niku etok-etok wali. Etok-etok wali, gaya-gaya wali padahal bukan wali. Dia ndak ngerti berarti. Masya Allah, tambah wedi. Wong nek ngoten niku ngomong ngoten wis gak mungkin koyo aku mati mlebu neraka iki gak mungkin. Niki namanya ujub. Ngoten. Gak mungkin salatku iku gak diterima karo Gusti Allah. Aku wis makrifat mesti diterima. Ujub niku malah mboten diterima kali Gusti Allah. Nah niki nikulah bedane wong ngerti kali wong mboten ngerti, bedane dielmoni kali mboten dielmoni niku. Wa qala lan ngendika sapa akharun ulama salaf kang weneh libadi ikhwanihi maring setengahe pira-pira sedulure akhir ngendikaaken ngeten, idza hadaroni tatkalane nekani ing ingsun apa al mautu kematian, faqaut mongko lungguh sira indaroksi ing dalem sandinge sirah ingsun. Nek nalikane aku jange mati lungguh ning sisihe sirahku, wangzur lan niti ningali ya sira. Fa in ra'aitani mongko lamun ningali sapa sira ing ingsun, ningali dalam keadaan kot mitu hale kurang niku, hale temen-temen mati sapa ingsun, mati alal islami netepi ing atase agama Islam, ya fahut mongko ngalapo sira jupu o sira jami ama ing sekabehane barang mai kang tetep ing dalem sartane ingsun. Nek awakmu ndelok aku pas kok delok aku mati dalam keadaan Islam, maka ambillah seluruh hartaku. Fabi tu mongko adolo sira ing jami ama mai wahul lan ngalapo sira bihi kelawan jami ama mai sukkaron ing gula waluzan lan kenari, wa farriqhu lan bagekno sira ing gula lan kenari, bagekno dum-dumno ala sibyani ing atase bocah-bocah cilik. Ngoten. Jadi sebagian ulama salaf yang lain menyatakan kepada sebagian temannya dengan pernyataan ngeten, ketika kematian datang menjemput kepadaku, berarti mau mati,
maka duduklah engkau di samping kepalaku dan lihatlah, jika engkau melihat aku dalam keadaan mati secara Islam, maka ambillah seluruh hartaku, kemudian juallah dan ambil hasil penjualan itu untuk membeli gula-gula dan buah kenari, dan bagi-bagikanlah buah kenari dan gula-gula itu kepada anak-anak. Nah, nopo sebagai rasa syukur datang Gusti Allah, saking senenge mati husnul khotimah, wis hartaku jupuk entek-entekno dumno dolen kabeh, wis aku saking senenge wis dumno kabeh hartaku nang arek cilik aja dingah. Ya apa ahli waris nggih. Nah, ini kan wasiat nggih, wasiat nggih. Ngaten nggih, urusan fikir enten. Dadi nek wong duwe ahli waris nggih, mangke yang napa yang boleh dijual itu hanya sepertiga dari semuanya. Niku yang 2/3 niki hak ahli waris. Kalau ahli waris memperbolehkan ya wis gak apa-apa. Anak-anak sugih kabeh wis ben bapak kepingin warisan ngono wis tak ikhlasno ben dintekno digawe syukure nang Gusti Allah, mboten napa-napa nek ahli waris setuju. Tapi ahli waris kok mboten setuju, berarti mangke yang berlaku hanya sepertiga saja untuk melaksanakan wasiat, sepertiga dari seluruh harta mayit. Ngoten. Bon. Wa in ra'aitani lan lamun ningali sapa sira ing ingsun qad mitu hale temen-temen mati sapa ingsun ala dzalika ing atase liyane mengkono-mengkono alal Islam fa'aklim niki asale alima ya'lamu menjadi aklama yu'limu aklim la tu'lim fa'aklim mongko meruhno sira maka umumkanlah, beritaukanlah annasa ing menungso liusolliya supaya nyolati alaiya ing atase ingsun. Sapa sing nyolati? Sapa man wong aroda kang karep sapa wong ayusolliya ing yen to nyolati sapa wong ala basiratin ing atase waspada. Ngoten. Dan jika engkau melihat aku dalam keadaan bener-bener mati tidak secara islami, mati su'ul khotimah, mboten jelas mati secara Islam, maka beritahukanlah kepada manusia yang ingin mensolati aku agar waspada dalam menyolati aku. Ngoten. Maka beritahukan umumno nang wong-wong nek sing kepingin nyolati nang aku kongkon waspada nek nyolati aku. Ya napa waspada niki. Ngapunten para bapak, tiyang niku nek kafir nggih, non muslim kan haram disolati. Nggih kan? Wong Islam pas wayahe mati mboten napa? Mboten nggawa agama Islam. Misale mari murtad iktikad utawa murtad ucapan, akhirnya semerap. Kalau dia itu murtad berarti sudah tidak Islam, maka orang-orang yang nyolat ini haram untuk mensolati. Ini kan repotnya itu beriku. Maka kudu waspada. Lah sing ngerti ya gak oleh nyolati, sing gak ngerti ya oleh nyolati, kan ngoten nggih. Niki intine teng beriku. Maka harus waspada, beritahukan kepada mereka agar waspada. Perlu kita jelasaken mati secara husnul khotimah sing jelas. Mati yang jelas-jelas husnul khotimah niku memang angel ditenani. Napa? Ternyata ada survei teng Surabaya tahun pinten niku, kiai ini rumah sakit yang pekerjaannya niku memang mendampingi orang-orang sakaratul maut yang di rumah sakit. Ternyata dari 1000 orang yang disurvei
niku yang bisa membaca syahadat, baca Allah pas ya, mati niku tidak lebih dari 100 orang. Jadi pinten? 1000 niku tidak lebih dari 100 yang bisa maca syahadat, maca Allah pas nalikane mati. Lah sing liyane iki mboten jelas. Napa husnul khotimah, napa suul khotimah. Lah yang sudah jelas yaitu tadi dari 1000 kurang dari 100 yang jelas husnul khotimah. Lho niki lho, teng mriki niki lho persoalanipun. Masya Allah. Lah mulane niku dikengen waspada, Enten misale tiyang niki ngapunten umpamane seneng arak nggih. Akhirnya pas suatu ketika dilarang ojo ngombe arak dosa. Alah gak popo ngarak ae. Ngoten niki. Niki pun termasuk murtad dari Islamnya. Kenapa? Dia telah menghalalkan arak yang jelas-jelas menurut mayoritas ulama, sepakat semua ulama bahkan niku adalah haram. Menghalalkan barang yang haram niku termasuk murtad. Tuh. Jadi nek wong kaya ngoten wau pun murtad, mboten Islam malih. Begitu dia mati haram disolati. Tuh, ngoten sampai kaya ngoten. Masya Allah nih, bun. Wa kana lan ono apa kelakuan iku qad dzukira nih. Niki kok ditulis dzukiru, mboten pas. Iku qad dzukira teman-teman dan sebut lahu kedue akhir. Apa alamatun tondo yu'rafu kang den weruhi biha kelawan tondo apa alfarku perbedaan bainal amroini ing dalam antarane perkara luru. Sudah dijelaskan kepada temannya lagi yang suruh nunggu tanda-tanda untuk membedakan antara dua perkara, mati suul khotimah kali mati husnul khotimah. Niku mun dijelasno. Akhirnya ngerti koncone niki paham, oh iki matine suul khotimah, oh iki husnul khotimah. Kala ngendika sapa ba'dus salaf, faraaituhu mongko ningali koncone wau. Faraaituhu mongko ningali sapa ingsun ing akhir sing pesen mati wau. Qad mata hale temen-temen mati sapa akhir alal islami netepi ing atase agama Islam. Maka aku melihat dia benar-benar mati dalam keadaan Islam, berarti husnul khotimah. Wa fa'alalan ngelakoni sapa ba'dun ma ing barang amarahu kang wis perintah sapa akhir ing ba'dun bihi kelawan ma minat tasadduqi nyatane sedekah ala sibiani ing atase pira-pira bocah cilik. Ngoten. Akhire pesene dilakoni temen ditunggoki ketepaan, Masya Allah matine tetap husnul khotimah. Apa yang terjadi? Akhirnya nggih bener, semua hartanya diambil, dijual, hasilnya dibelikan makanan wau sesuai dengan pesan dan dibagikan kepada anak-anak kecil kabeh. Wa hikayatuha utawi pira-pira critane ulama salafi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kang tinutur iku kasiratun akeh masyhuratun kang den kuncaraaken. Cerita hikayah kejadian nyata seperti itu banyak sekali terjadi di ulama-ulama salaf yang telah masyhur cerita-ceritanya. Jadi ulama-ulama salaf niku sangat takut dengan mati suul khotimah niku kathah ceritane. Ngoten mawon, mugi-mugi niki nambahi kula jenengan semakin takut dari mati suul khotimah. Amin ya rabbal alamin.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa. Allahumma arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.